aku injur kudu dijunjung karo Mbah Yatno terus. Pe jalukmu dijunjung Mbah Yatno rono. Ora Mbah Yatno lho, koyo padakne sinden lempoh ae. Lah awakmu kok ora lempoh yo tugel. Lino ya. Pe mlaku rono iso apa ora? Iso. Eh ya wis. Iki yo sikil. Asem kok yo ora. Lah kaya dalan ya. Nah. Kelingan. Awakmu Amakku ya iso ngendang. Iso apa ora? Iki rekamane tak wet-wet iso ngendang iki. Dik Mutiara nggih iso ngendang. Sakit nyekel. Plek, masuk plek dicukup masuk plek. Ngendang masuk plek. Saman golek kanca to, Mas. Dicukup go mulih kok. Lek di shooting. Dijajal sik, jajal sik. Langkai aku ya jumun. Pak Yatno, niko kan pun nyepeng Kendang. Cobi jenengan dijajal. Ya dijajal sik to. Nggih, monggo, Pak. Dijajal tak delang, tak delang. Ya. Ya, tak delang, tak delang. Ya, dijajal. Ya, jebul penak. Pak Bambang, Pak Bambang. Iso. Iso. Aku imbuh. Pak Bambang tuku bidang. Yo iso aku ngebubun bocah sak tugelan ngono kok iso-iso lho ora sak tugelan iki jangkas nyang kertek Kertosono nah iki lho angel kok yo iso lho kandhani kok Kendang iso omong ya cah iki sing angel Pak Bambang tuku gedang gedange tugel-tugel nah, jeglok. Iki sing final, niki sing final. Pak Bambang nyukur rambut. Sawarai. Iki final iki. Senengane Pak Bambang nyukur rambut. Ya cali sopora. Pak Bambang nyukur rambut. Rambut kah ya Allah, rambut. Gimana? Iki ya rambut. Terus? Tapi panggungannya beda. Lo rambut ini buatan kudah teng mustoko mereka buatan gak mbak? Ah, udah. Buatan gak? Orang mau neng gonsirat toh. Rambut ini yang liane. Neng gon beripat alis, hidup. Alis, hidup. Mungkin bisa ngirung. Bringos. Jinggot. Neng dodo yono. Simbar. Neng kene yone tangan. Enek kelek wi. Enek. Matur nuwun ya mbak. Yang jen pisang kas kah? Lo dongak ke bringosnya tambah tuh. Matur nuwun mbak. Pisang kas. Pak Bambang. Ken metu neh petang atu. Oh iya, ben metu neh. Monggo sing badhe niki titip tiket swarga. Iya, Pak, kok iya enggak. Pak Bambang tuku gedang, nggo menawa kok lek tambah neh lho, Kang. Diinformasikan. Sing arep pengen munggah swarga. Ora kok ngono, Mas. Nek iki lak termasuk sedekah to, Mas. Sapa wonge sing sedekah ikhlas swarga cadangane. Amin. Monggo sing badhe swarga cadanganipun niki nembe awon niki pun 200 mungkin mawi swarga sing paling dhuwur dhewe nggih. Monggo mang pikir ya, Mbak. Nggih swarga. Kang, ya kan? Nggih. Kowe teko kene iki sing gowo aku lho. Nggih. Ya dombong loro. Lho, piye ta? Lah Mas yo kene sing tok store rono kok. Wis ora usah Pak Bambang ora usah rapatek. Ya wis. Ngono matur. Lah nek gor nyekel kok mosok iso nesu ya ora kena nggih. Bawani, Dok. Bawani nggih, monggo. Nyingkat nyingku. Palarke. Yeah.
200 kembali. Lah ngapa? Lah mleset tok. Tak durung kembali tak lebokke brangkas. Kulino kowe kok mesti ngono kok ya. Wani ndi kok? Ya Pak ya kendel seneng kok ya malan kok. Wah wah ya aku ora wani nek ngono tak tokke neh wae. Ngopo Pak timbangane was terus diopo-opo. Buka sake Mbak Mia, monggo. Yen liwat aku kelingan kupuk kae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan walaupun barengan gendeng-gendeng. Iya. Oke. Iya.
Batik.